Cakra. Apa? Senjata Cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake wis sanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis sanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Ben ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu Ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata Cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae muter. Minggir kae, jangkae kae, wong gedhe dhuwur kae. Rumahan apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke Pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Rekudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wow, upama duwe anak kaya ngono pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumangsane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah.